Mbah Wito ki nak ya nunjuk kok ya pas. Golek sing cilik nrincing. Ha iya. Karo Dik Yayi Galuh. Ha iya, kaya ngapa? Yuk, monggo. Dados. Dak jaman berdua. Ayo, Mbah. Pripun, Mbah? Dek Yayi pripun, Mbah? Dek Yayi. Pripun? Dos pundi, Mbak? Dos pundi? Anu. Sae. Napane sing sae, Mbah? Lho, Napane sing sae? ya suarane. Alah tenane. Mung suara tok nggih mboten mungkin. Ya, cantik mboten? Ayo boten. Wah, ayu ra, Mbah? Ayo. Wah, ayo. Kuwi cah-cah kuwi nyawang ayu, ayu kok jare. Wong ayu ngono kurang gedhe ngono. Apane, Pak? Lah iya ku lho, cah-cah ku lho mburi ku lho. Ipung barang Mas ayu niku ngono kurang gedhe sithik. Alah. Ipung ki sapa? Ipung ki mongko meneng banget lho bocah iki. Iso nyepatani yayi lho coba. Ha iya. Ayo, bacetke. Ayo, Nduk. Yuk. Bisa. Yuk, dadutke. Yuk, siap.
Yes. Iki nek Mas Sirma Surata iki nek ora nyanyi iki ya ora jos iki. Ha iya pokoke nyanyi kabeh. Iki mau simbah urut pokoknya. Nah, saiki Mas Sirma sik. Ha iya. Mas Surata. Iki nyelot wong iki Pak Dalang. Napa? Jadi perwakilan Ki Samarinda Mas Bayu mawon. Lho. Mengke kalau Nggih. anu limbuane terlalu lama mengke mboten cekap anune. Apa niku Wedal pun? lakone mboten cekap mengke. Oh, wah mangke jam 7 bubare. Mengke Mboten napa-napa. Mas Bayu mawon Pak Dalang. Nggih. Senengane Jaya Endra iki lho. Ya Mas Bayu ya ora apa. Engko terus Mas Irma joget karo nyawer. Karo Pak. Iya karo Pak Kolonel. Iya. Ayo, ayo apa Mas Bayu? Mas Bayu badhe nyeker napa? Ajeng nyanyi napa? Weh lho, ngadeg kejak penyanyi. Halo, Mas Bayu. Ngesak karo sapa? Duet karo sapa Mas Bayu? Bowo iki Mas, bowo. Napa? Iki bowo. Nggih, mboten napa? Bawa riyen. Napa? Setia Kuhu? Oh, nggih. Berdiri Mas Bayu, berdiri. Niki musiknya enten mboten niki? Oh, enten pundi? Oh, Mas Harto ki jare enek. Iya. Ajake ro dipanjeri ro teko rene. Ya, ya ora apa-apa yo. Mah klasikan gayeng kok. Iya. Ora kanggo musik ora apa-apa. Mau awan ya wis dikatok-katok campur sarinan. Iya ya, Mas. Ya, Mas Bayu. Kaya ngapa suarane Mas Bayu saking Samarinda? Tingtingane sepinten, Pak? Pamintaku Pamintaku ya Nimasito ase Masuk Masuk Pakmu. Atut runtut tansah keruntungan Nggih. ing sarina sawengine datan kinggang sarambut lamun atoh caketing ati Nano. yen cedhak tansah mulat Sito asih Ora apa. Iki cengkok anyar kok, aja diguyu. Cengkok anyar iki ora apa-apa, bebas. kepanjangan Sito asih Sing penting iki ora sliring ya to. Ha iya. Pindha mimi lan mintuna ayo nimas barengan hana tepi wajib Sito asih Wah, luar biasa Mas Bayu. Ado-ado saka Samarinda. Iya, mung sak bawa setel tuhu lho, Nduk, gegerke ning Plumbon lho coba. Iya, nganti mau udan sore dadi ra udan lho. Iya, terus diudani dhewe. Lah iya. Hebat luar biasa. Sinten Mas Bayu? Nah, duit kali sinten? Ayo milih sing ndi? Mbak Anggun. Weh, Mbak Anggun meh. Kok bengi iki kok lakone Anggun to? Sami Mbak Weneng mboten wani. Marise kaya ngene arep dilirwake. Kok ngguyu ki piye to? Heh? Kula pun follow-followan kali Mbak Anggun pun dangu. Oh, alah.
Oh, nate WA-WA-an. Boten. Oh. Undangu sing srawung sing kancan. Nggih Mas Bayu. Lah nggih ayo Mbak Gun, ayo. Parang jumeneng malih. Nah, napa Mas Bayu? Napa? Dawake napa sing gayeng? Mboten ana apa. Nah, ngene. Dikancani kali Pak Sirman Suroso. Nah, Pak Suroto. Nah, kalih Pak Kolonel. Yo, kaya ngapa? Apa, Dek Anggun? Duet Lintang Asmara. Oh, Lintang Pak Gun. Asmara. Weh, Nggih. Lintang Asmara iki ana sing njaluk iki, Gun. Sing njaluk iki Pakmu lho, Gun. Engko kuwi Oh, kuwi iya. enek duwite dhewe. Duet Enek apa? duwite dhewe. Apa yang- Kuwi Winong, oh iya kareh Bontot. Oh, njaluke kuwi. Sapa? Lek BG, lek Bagong. Ah iya, kuwi duet anu kuwi engko. Duet heboh kuwi engko. Ngono. Engko diplekuto keri iku sik. Setia Tuhu mawon. Setia Pak tuh, Dalang. gue, Nggih. ayo ngapa? Ayo. Mas Bayu. Ayo Mas. Duet Mas Bayu. Ayo jumeneng Mas Bayu. Mriki Mas Bayu. Karo anu, kalian Mas Irma Suroto, moga Mas Irma. Yuk, Setia Tuhu. Dados. Aku kang setya satuhu. Wah, mat-matan tenan bengi iki. Wit-wit nganti saiki. Kadang kabar bersumunan. Andika panayomanku lair batinku wis nyata mung Yo, op. Lho. Yeah. Yo. Ya Mas Bayu. Nana. Nah, ngata Mas Bayu. Oke, Lestari. Iya. Ya. Mugianto Tak, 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 tak. Tepuk tangan ke Mas Bayu Perkadang. Wah, luar Terima biasa. kasih Mas Bayu. Suaranya hebat. Iya. Yes, kasih rame gendi. Waduh. Nggih. Matur sembah nuwun. Iki sakniki ngersake napa malih? Nah, iki kadang sing kagungan kersa kok manut no, dinut pokoknya bengi iki. Napa? Duet napa? Nah, Taman Juruk. Taman Juruk. Nggih. Nggih. Kali sinten? Milih sinten? Mbak sinten? Ayo. Mriki. Yang ini Mumpung napa? ning Jawa. Niki sinten Pak Dalang?
Mbak Winong. Oh, Mbak Oh, Winong. dikenalke Nggih, mriki monggo. Mbak Retno. Nggih. Mbak Retno, Direkno, menika Mbak Winong, terus nang laderene nang. Nang Nggih. tak ketok aku. Tambah Lah ketok, niku ya. Anggun. Terus niku Yayi Galuh. Terus niku gawan kula nika. Sopo? Niku anu Mbak Wida, nggih. Kok gawan kula. Disengeni wong aku dinesoni netizen iki ngono. Netizen. Iya. Netizen. Yo, anu ngesake sinten? Mas Sirmah. Napa Pak Kolonel? Yang mana? Enggak apa-apa. Oh, Mbak Winong, silakan Mbak Winong. Ayo berdiri Mbak Winong. Ayo. Ayo. Sini Mbak Winong. Ayo sini. Jan. Mboten kalih Mbak Retno sekalian, Pak. Oh, berdua. Biar rame. Oh, boleh, Ayo, boleh. rame. Ayo bertiga, trizam. Ayo bertiga. Bertiga. Ayo bertiga. Trizam. Ayo bertiga. Ayo. Sini. Nah, sini. Bertiga. Yes. Nah, wong lawane TNI Pak Tentara. Iya, Nduk, Tes. bedile gede-gede. Heeh. Niki Pak Dalang ya. Neng kutha Solo. Nah, nggih. Mudan lan mudi. Neng Ing taman taman juruk. juruk ing pinggir Bengawan Solo. Nah, nggih. Boleh masuk, yuk. Ya. Siap, Cok. Yuk. Yuk.
terima kasih. Wis nganti menggos-menggos doan. Matur suwun nggih Pak Dalang. Matur sembah nuwun. Wah wis Sampun komplit. saged. Sampun saged. Napa? Ibaratnya niku saged bikin orang tua saya menjadi ketawa. Aduh. Ya kan? Sami-sami. Maksud iki ning mawon Pak Dalang ibaratnya saged ngibur wong tua kula ngeten lho Pak. Amin amin amin. Karena barang siapa yang bisa menjadikan orang tua ketawa, Nggih. itulah pintu surga, Pak. Amin Allahumma amin. Ya, makanya Nggih. saya berusaha Pak Dalang sebagai putra-putri ini pun bermaksud dan tujuan supaya orang tua kita bisa tertawa Pak. Amin. Nggih. Karena dengan adanya tertawa itu ibaratnya akan menambah segala sesuatunya, diantaranya menambah umur yang panjang dan barokah Pak Dalang. Amin ya rabbal Nggih. alamin. Leres Mas Irma. Wah. Semanten ugi kula ngaturaken panuwun menika kalian kanca-kanca nggih diparingi rezeki ugi. Amin, amin nggih. Amin ya Nggih. rabbal alamin. Nggih. Nggih sembah nuwun. Wah ampun repot-repot ngoten. Wah kula mboten penak lho niku. Wah kula mboten penak estu. Kula mboten penak itu lho niki. Kirang kathah menika. Matur sembah nuwun berkah kagem panjenengan rezeki Amin. lumintu. Amin, Pak Menika Dalang, nggih Mas Irma kalian Pak Komandan. Wis pokoknya luar biasa matur suwun sangat berkah kagem panjenengan keluarga nggih Pak. Amin. Nggih, Matur sepindah sembah melih Pak Dalang nuwun, pamit nggih. enten tutur kata kula ing punten ternantem Pak Dalang, kula Nggih. sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Amin nggih Ya kan? sami-sami. Mungkin sangat Mas pedal Irma. Pak Dalang, mungkin dalam pemikiran kula Pak Dalang. Ya, oke. Mane panjang umur Pak Dalang nggih. Nggih pun dua mang ketor. betoten pundi kula Nggih, derek. nggih, nggih. Sak Tur kanca suwun, Pak rombongan Dalang, iki nggih. nggih mboten napa-napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan kagem keluarga Bapak Suwito. Wah, luar biasa baik. Wis jos. Wah, apa meneh aku ra penak aku, wis ra penak. Matur nuwun Mas Bayu. Sesuk tak ganti tiketnya Mas Bayu. Kaya iya oh, nggih matur sembah nuwun. Iki ponen iki enek peluake jarene. Heeh, wah nganti lali. Pelawake eneng. Ayo Mas Pendor, perahu layar to, perahu layar. Yo dadekke Mas Pendor keparang jumeneng wonten ngajeng panggung dados. Yuk. Oh. Selamat malam Mas Pendor. Ye, wilujeng dalu. Oh ayu. I am ayo doing. Wah, apa? Gueng. I am piye ngono kuwi jawabe piye? Oh, I am fine, thank you. Oh, I am Saya baik, terima kasih. Kok Thank you. ayam gueng iki piye to? Untumu ra enek kok gueng. I am Aido Pak Yu. Piye? I am Aido Pak Yu. Oke, yes. No, oh no. No it is not. Eh? No it is not. No, it's not. Nggih, dalu menika. Nggih, pripun? Pak Jatmika Nggih. nderek jurung pamuji nderek manghayu bagya Nggih. luar biasa keluarga Mbah Wito. Nggih biasa di luar. Nggih, tuku boto digawe sumur Mbah Wito panjang umur awet sing nunggone putra wayah. Amin.
Muga pinaringan sehat Bagas Waras putrane anak putu kabeh dadi kabeh hebat. Kuwi jenenge nyuargake wong tuwa iki kaya ngono kuwi lho. Nggih, enten angkatan darat, enten Pak Kolonel Mas Bayu ya hebat. Sok rencana angkatan udara juga ada. Angkatan udara juga ada. Petruk, nah ora kaya anakmu. Oh, anak kula nggih teng Pemda. Weh, anakmu. Nggih. Hebat, atase anake pelawak iso nang Pemda. Nggih, Pemda niku pemain dangdut dadi. Oh, tukang ngibing. tak kira nang Pemda anak buah Mas Purwanto ngono lho, Mas Pur. Mboten anak kula nggih sae alhamdulillah. Anakmu ya ngono kuwi. Nggih. Dadi kabeh. Alhamdulillah dadi kabeh anak. Sing nomor 1 kae nyambut gawe ning ndi? Bardi sakniki teng pelayaran. Bardi, heeh nang pelayaran. Sing nomor 2? Teng pelayaran wingi maya masang layar itu ronggon, masang layar terop niku. Oh. Piye? Masang layar niku lho sing jenenge Bardi niku. Oh, nang pelayaran iki tak kira ki melu kapal kaya Mas Irma iki mau lho. Mboten masang terop ngeten iki layar kaya dhuwur niki lho. Oh, dadi pekerja kasar gitu. Nggih. Masang terop. Nggih. Oh. Nomor 2? Ning sing nomor 2 niku wedok Mbak Dila. Oh, Mas Bardi karo Dila. Oke, Mbak Dila nang ndi? Nyambut damel teng apotek. Weh, nang apotek. Weh, lulusan berarti dhisik mbok sekolahke nang farmasi. Nggih. Ning khusus obate. Obat apa? Obat gendar dadi. Oh. Cetitet. Oh, dadi nang omah ki sambene gawe karak, ngono to? Oh, bakul karak. Ora dadi ngopo, sing penting ana panggautan, ana kepagawean, ya to? Rezekine halal nggih. Halal, bener. Sing nomor 3. Nomor 3 Kenny niku nggih anak kula wedok. Heeh, nyambut gawe ndi? Tenggenan pasar malam. Nang pasar malam ngopo? Pemain tong setan. Wedian wong wedok. Nggih. Main tong setan. Tong setan. Niki tonge mboten enten mengkari setane. Oh, dadi anakmu iki memang. Nggih anak kula 3 niku bar dilakeni niku wah hebat-hebat kabeh. Kowe nek nyeluk wong 3 ki mau piye mau? Bardi dilakeni. Heeh, nek bareng pamane mbok celuk bareng, banter ngono piye? Ayo bar dilakeni mulai aku mulai kabeh. Oh alah. Nggih alhamdulillah wong tuwa niku nggih sebagai pecut keluarga. Weh, sebagai pemecut keluarga. Nggih no. Nggih. Terus Mbah Wito niku semangatnya luar biasa. Kudu ditulan. Iya ta? Nggih no. Kudu dicontoh. Putra wayah kabeh dadi kabeh ugi Pak sing kagungan kersa sinten? Sing kagungan kersa menika Bapak Suyadi kalian Ibu Suratmi. Bapak Suyati kalian Ibu Suratmi. Mugi-mugi pinaringan ayam-ayam tentrem sak keluarga ki wis ngentaske putrine, ngentaske putrane wis didhauphke dadi siji. Mung niku kalih Mas manten kalih Mbak manten wong rabi niku rabi sekali, mati sekali untuk satu istri. Amin. Niki spesial kagem Mbak Riatri Utami kalian Mas Angga Yurika. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wah, dongane ya elok iki. Nggih wong sing baku kekeluargaan niku siji, rukun. Kowe Rukun kegotong royongan kebersamaan diangkat bareng. Nggih. Oh. Mula wong wadon kudu ngurmati sing kakung ya kudu ngurmati sing wadon. Lah iya. Nggih. Tor, Mas Wedor. Dalem, Bos. Jare bojomu ki baru parari plastik, kuwi critane piye? Aku kuru-kuru kabar lho. Oh. Bojomu ki jare bar operasi plastik. Kuwi aku kurung kabar. Operasi napa botok jenenge? Heeh, kuwi critakno. Nggih, apa botok kok Mbak ngono kuwi? Jenenge operasi tarik kulit niku lho. Piye kuwi? Wah, sakniki bojo kula ganteng. Weh, bojomu kok ganteng iki piye to? Lah saploke tarik kulit niku mone weteng tekan nggon dodo tekan nggon janggut. Ya. Janggut tekan nggon sirah. Wah, sakniki bojo kula ndek brengos ganteng niku wis kokean lenggeret dan ning alhamdulillah bojo kula niku ya wis pripun sakniki malah olahraga, malah ndang olahraga malah kelemon. Kok iso? Kula kempropok kok. Piye? Sakniki awake mbledos, Bos, saploke melu senam niku. Lah kok iso melu senam awake malah mbledos iki kudune kok ramping no. Tuku kathok Petruk niku lho. Heeh. Sing mepet niku lho sing jenenge kathok napa niku? Kathok
Training. Nggih. Sing kelet kathoke niku. Oh, tayet. Aku nek ngarani kathok Petruk. Kok iso? Lah mepet nggon awak. Wingi muring-muring bojo kula wah. Melu sore kae sepeda goes. Melu pitontel niku lho. Heeh. Bojo kula niku lemu kok melu pit-pitan. Lah sedele niku ilang. Lah kok iso? Lah, Pak, lah sedelku mau ndi? Sedele ki nyelempit nggon bokong niku ora ngerti. Oh. Wong sedel nyelempit nggon bokong ya ngono kok. Walah. Mula awakmu kurokno aku. Kula kan lari-lari sakniki alhamdulillah gelem lari. Oh, saiki wis kuru. Wah, pun kuru awake pun suda. Melayu Melayu 3 kilo awake suda iso mulih. 4 kilo saiki iso mulih. Bareng 10 kilo sakyane ra mulih, Bos. Aku terwedi niku. Malah bablas. Nggih, Lah ya, ya dikelaske kuwi jenenge dana rasa, ora apa-apa. Ya Nggih. toh. Dana rasa kok. Suka parisuka kita, Bos. Iya, suka parisuka. Mas Pendor, Dalem, Bos. bengi iki ujube tasakuran, ya toh? Nggih. Bapak Suyadi, Suyadi. sak brayat, sak keluarga iki padha nglumpuk bengi iki. Iki mumpung nglumpuk, ya toh? Nggih. Ah, iki uga ana aku nek iki ya kangen-kangen karo kadang-kadang Kas FC kaya Mas Pur. Nggih, Ah, Mas Pur. Mas Purwanto ki nek ora tak dueti karo Pak Dan Ramil Klaten Utara iki wis ora Oh, nggih. jos. No. Nah iya. Harus no. Ah iya mulane ayo kula nyuwun goyanipun Mas Pur. Suwe banget ra ketemu kok kangen aku. Monggo, Mas Monggo Pur. kalian Mas Pak Dan Ramil Klaten Utara monggo kepareng minggah panggung. Yuk, telu Monggo, Pak tanda. Dan Ramil. Yuk, Riri. Ayo, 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 tuan, yo Mas Pur, pergi Mas Pur, kalian Pandan Rambil Klaten Utara, yo. Selamat malam Pak Dan Ramil. 1 2 3. Wilujeng dalu. Oh, Mbak wilujeng Yucali. Aduh. Pripun? Niki kan napa niki? Oh, dia takon ngadeg tok sik. Niki Pak Pur niki ajeng. Weh, Mas Pur, Pak kangen sekali. Mas Jatmiko. Weh, tambah ganteng iki Mas Pur iki luar biasa Mas Pur nggih. Napa niki? Dangu sangat lho Mas Pur mboten panggih. Nggih, Nggih. Sehat Mas Pur? ngestune sehat. Nggih. Wah, sehat. Wis jarang karo sedulure ketemu nang kene kok. Ya iya. Saiki ngastone nang Klaten. Ayo ning. Ken napa niki Pak Dalang? Ken nyanyi mboten saged nyanyi. Lah terus napa ngersane napa? Diwakilke. Ayo, wis tak tantang saiki. mawon. Iki mung tak sediane. Pak Ramil. Ayo Pak Darnampil weh. Pak Darnampil ajeng bawa napa ajeng anu aja nyawer Pak Darnampil. Nyawere keri sik. Pokoke tak suwuni gunganipun. Ayo suarane no. Ya Dono swara. Lah Dono swanten no Pak Darnampil. Napa? Lagune napa niki, Pak? Pun merdeka mawon. Pak Swantene Darnampil. ra di anu antik niki. Oh, sampean niku kakean PJ kok marai anu. Niku mau madosi orjen mboten enten. Lah ya Mas Harto jare enek. Lah ya tak kira wis disiapke. Lah aku tiwas ora kontak no liyane. Lah iya. Napa? Anu nyun napa? Pak niki kanca-kanca wingking niki tanpa orjon jalan. Anu niki anu Pak Dalang. Napa? Gandeng keluarga besar niki wonten sing namine Napa? Bulek Tari nyun lagu Lestari. Oh, Lestari. Lestari. Lah anu pengen dikancani sinten? Oh, anu. Sapa? Sapa? Mang milih. Mang milih sinten? Niki Pokoke Retno. sing nyawer mawon. Retno Winong, Retno Winong, nika Anggun, Yayi Wida kula apal banget no kali. Monggo, Mbak. Ya Sinten? piye niku. Jenengan mboten napa-napa. Niku hoping kula. Soale Napa? Oh, Mbak Yayi. Mbak Yayi, monggo, Yayi yo mriki. kene. Yayi lagi payu iki. Ha iya. Ini Mbak Yayi. Kok piyai kene ngersake sing cilik-cilik ngono lho, ngumun aku. Ha iya, nih kene. Pak Desoni tanggung jawab iki. Ndelik ae kowe. Ayo, iki
Sony kuwi anu kok ki provokator kok. Ada iya. Yo, Lestari. Nggih. Monggo, yo Cah, diaturke Lestari, yo. Yo Mas Petor joget. Yo. Oke. Joget Om, joget. Katon lam-lami ambabar mewangi semi harum kembange melati dasar wulan nendatari tembang suci yang semi sajroning sepi sayamu amadangi saratri dadya kembang hati sasat ambyoring kartika kadya puspita endendra anjang kepi tresna sejati manggih lestari angideng tembang suci yang semi sajroning sepi sayangku apadani saratri dadya kembang hati angen-angenku lelono marang kebahagiaan banget manis sinawan itu tembang suci yang semi sajroning sepi sayangku abadangi sang ratri dadya angen-angenku lelono tawang miteri tanpa wangenan lumatku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan wong manis tak sayang
terima kasih Hebat Pak suaranya. Mas Pur. Loh, Mas Pur cuma berdiri aja, enggak Kula wakil ke Pak Dan Ramil. Nggih, nggak memuji. sembah nuwun Mas Pur. Mugi-mugi sang pengantin kekalih langgeng kan ngantos kaken-kaken lan linen-linen. Amin, amin. Cepet angsal momongan. Sampeyan bagian nyawer, Om. Kula nyawer pesindene jenengan Pak pelawake ngoten nek. Wah. Terima Terima kasih. kasih. Oke. Ya, Nggih. terima kasih. Matur sembah nuwun Pak Dan Ramil, Mas Pur. Mugi-mugi berkah kagem panjenengan sak keluarga. Allahumma amin. Ora lokak samsaya kebak. Samsaya kebak. Nah iya, wis. Ora utah malah samsaya wutuh rezeki. Aku arep minangkani panyuwunanu Mas Pedor. Sinten, Bos? Lek BG. Oke. Iki nek ora tak duwetke Winong karo Bontot adikku lanang iki tenan. Oke, niki pasangan ideal. Terus sing ngendang ya kono ipung apa sapa? Nah. Iya. Iki Monggo. Lintang Asmara nganggo kendang jaipong kok. Iya. Lintang Asmara spesial lek Bagong Darmono. Oh, iki Email like kita ya juga. kepareng Oke. monitor. Nah, iya. Monitor selalu muga-muga sehat Bagas Waras. Kalian kadang kula ingkang nggih Pak Pomo. Pak Supomo wonten Jember nggih wilujeng dalu ki Pak Pomo matur sembah nuwun awit Nggih. kawigatosan lumantar streaming nggih. Pak Ngadino, Mas Adino nggih matur nuwun. Wonten ing Pondok Ungu Permai Bekasi. Nggih. Iya Kiai luar biasa Nggih, ya berbudaya. wayang. Nggih. Niki monitor saking Jakarta. Nggih, Mbak Keramat Om. Oh nggih, Krempan griya Krempan Mbak Keramat matur sembah nuwun. Nggih, Mas. Aduh, iki sedulur-sedulur padha nglumpuk. Heeh, padha lumantar streaming akeh lho sing nonton. Iya to. Terus streaming kathah sing kepar Nggih. megani nggih kathah. Ayo. Luar biasa. Yo, Ayo. Pinong kene. Yo, Tot, kene Tot. Yo, Mas Bontot. Yo. Karo Yo, Pak Pinong. diringi. Yo. Yo, kodok ngorek. Yo, kebo kira, apa kebo kira. Yo. Yo. Ini. Winantu Sagung ingkang kinurmatan Yo, Nong. Ini lon-lonan, Bro. tidak ing putra pinanganten. Kene Tot. Nih, Tot. Ki minangkani Pakmu. Le cah bagus. Pakmu Bagong, ya toh. Pakmu Darmono. Engko nek mbok pinangani, wah. Dukani sesuk. Ora. Wah, glo ayo sing putri wis glo wis. Kene. Kene. Nah, kene. Wong wis nang omah yo WA Mas, kula mengke tetep duet kalih Dik Winong. Yo yo. Oh, pun nyuwun to. Iya. Oh tak nyanyi ra pisan-pisan. Lintang Lho. Asmara. Iya. Tak kei Sing putri dhewe, wis Le. nang kene lho wis samapta lho. Kene Le. Suaramu luar biasa kok. Ah, iya. Adikku Bontot. Kene kapinunjon rame ya ninggalke aku kok. Nah, ya melu lek BG nek ra ya Mas Tantut. Ya. Nek aku nek bagian cipratane to. Iya. Ora. Ngemen-ngemen ke kare Masih. Ayo, kene. Kene Le Cah Bagus. Sing dawuh sinten, Mas? Lek Bagong, Lek Darmono. Tenang. Iya, diaturke kono kamerane kene kamera. Kamera mana? Dada. Ayo. Dikasih lagunya Lintang Asmara. Lintang Asmara. Disiarke sih dong, Oke. Siarke Baik, dong. oke, terima kasih. Malam hari ini artis dari kota Klaten. Siapa dia Mas Bontot dan Mbak Winong. Sebuah lagunya Lintang Asmara. Dono. Kok ngaku dono? Ora ngaku. Lintang Asmara Asmara tok. wae. Yuk, dados duet out. Yo. Cedak, rada cedak no. Tak, rada cedak dulu. Rada cedak. Ayo rada rene. Yo lagune wong kasmaran kok adoh-dohan. Yo. Ha. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati
Bontot. Ayo. Sing mesra lho, Ling. Yo. Iya. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dia Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bungaten diseksi ubayan medatan balenjani janji sebaya mesti sebaya Yo. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Sanadyan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal serno. Wis tresno ora bisa dipisahno. Wah, jan luar biasa duet maut. Iya. Duet maut. Aduh. Mas Bontot Eh, kali Pak terima Wino. kasih. Wah. Chemistry-ne ya wis itu. Nggih. Iya. Ah, iya. Wis piyai loro ki tenan. Kuwi nek pomone omah-omah dadine tenan. Wah, apik hebat. Weh, Ngomong. ngetokke seniman-seniman hebat lho. So sakinah tenan kuwi. Ah iya, sing putri ya cantik, manis, Sing sing kakung yo putra ganteng. ya gagah, Wirawa sing kakunge. Gitu. Ganteng kian. Ah iya, ora kaya anake pinter. Nggih anak kula lorek kok, Bos. Kok iso lorek lho. Iso lorek. Ah iya, ya. Sing iki nek awake dhewe kok limbukan terus ndak dadane rapik ya ta? Nggih. Engko Mas Budi, PM engko ya kepareng minggah ning pas nggon anu wae, ning nggon gara-gara. Ya. Gara-gara. Ha iya, awake dhewe kena seneng-seneng ya kena ning ya nganggo duga-duga. Nek kakean geguyon, kakean gojekan ya to, Nggih. malah mudak rapik. Ha iya. Tawon nang tupe. Eh? Tawon nang tupe. Apa kuwi? Lakon nang tutuke. Ha iya. Yo Monggo, ditutuke Derek. sik yo. Kuku sing dupa kumelung ngoneng kang biasa ngapake awangku sagung cacahan nanging sangat pangiki